Sifatnya Allah yo ora hitungan. Gusti Allah ora kok terus duwe kudrah kalih mboten, iradah kalih mboten. Pokoke kudrah wis bulan niku. Mergo mangke nek kalih mesti ngalahno salah siji. Waalaikumsalam. Nek kudrah kalih ngalahno salah siji. Makanya sifatnya setunggal. Jadi kudrah setunggal, iradah setunggal. Mboten nonton sing dikalahno, mungkin nek kudrahe loro salah siji mesti kalah. Nek manusa kudrahe macam-macam. Dadi kadar kudrahe manusa niku benten-benten. Ana sing kadar kudrahe iku duwe kemampuan ning ngene batine, ana sing duwe kemampuan secara zahire, ana sing kemampuane kemampuan akal, kemampuan hati, kemampuan ning ngene napa niki pemikirane iki beda-beda nek manusa. Karena Allah niku kudrahe wis tunggal, iradahe wis tunggal. Sifat iki jadi manusa nek sifate pirang-pirang. Sifate manusa pirang-pirang iku lak kanggo didono ning gone napa gampangnya manusa ben mikir nek aku sifatku pirang-pirang angel niteni. Manusia itu kangelan niteni sifatnya dhewe mergo kakehan. Lagi di temenanan ditanggulangi. Contohnya kados sombong, sombong kalih iri. Niku meh mirip. Iri niku ora kepengin wong liya duwe kenikmatan. Mergo dhekne rumangsa luwih berat. Iku janjane ketika timbul sifat ngoten niku iri apa sombong. Niku manusia sehingga kangelan ulian kita ini. Tapi nak Allah gampang dikenal, sebab Allah sifatnya setunggal, kudrah setunggal, wujud setunggal, wahdaniyah setunggal. Jadi penak janjane. Jadi nek wong gelem kenal awake, mongko gampang kenal pangerane. Nek ngono sifat sing pirang-pirang, kudune didadekno setunggal, balik mau sifat sing setunggal. Jadi sifatnya kula jenengan pirang-pirang itu didadekno siji tok. Balik ini sifat abdi, sifat kekawula, sifat mangawula ini pengiran ini gampang. Ini tenane gampang. Tapi yang bisa nuruti sifat-sifat macam-macam wae. Duwe keinginan ini, serakah karo keinginan, bedane no. Kangelan beda no. Kebutuhan karo keinginan, dulu kangelan beda no. Padahal kebutuhan itu jelas, keinginan jelas. Dulu kangelan beda. Makanya ketika mengerucut dengan satu titik, nek sifatnya kalau dengan gampang kangelan kita ini dibalik nih gini, dat sing mari sifat terus akhirnya balik setunggal sifat mana pulau, guru kamu. Jadi Ramadan muncul, boh sombong, boh iri, kok metu ngono barang, wong yo trimo, kawula wae orang aneh-aneh, gawe ekor-ekor ning ngene dunya iki lha opo lek. Saja kok apa metu keinginan iki cocok ta ora karo kersane pangeran. Iki terus diwangsana ning kene Allah kanggo nimbulno rasa yakin ning kene Gusti. Iki sifat. Pokoke kula jenengan nek maca sifate dhewe niku akhire gak kober maca sifate wong liya. Sebab sifate kula jenengan wae wis gawe sibuk. Meneh kok delok sifate si paling enak itu wong iki aja. Oh enak. Soalnya kan karek komentar, main itu ora ngerti prosesnya. Karek main itu ora ngerti prosesnya. Dene kayak warisan wong tuane. Goblok kok marai dadi kering. Padahal kono sing wis jungkir wali usaha temenanan, anjen wis wayahe entek terus piye ya. Wis ngono temenanan malah karek dipayu. Wong main itu gampang ra kabeh. Mereka ini mau dia bukan Tuhan. Terus komentator itu kalau disuruh masuk ke arena lapangan ya tentu saja tidak bisa. Komentator sepak bola suruh masuk ke lapangan, nyatanya orang komentator terkenal pemain sepak bola. Karena itu menunjukkan orang yang bertindak itu tidak banyak bicara. Orang yang banyak bicara kebanyakan tidak bisa.
Wong nek kakean ngomong biasanya ora pakai iso lakon. Tapi nek wong tingkah laku cepet atau tindakannya rupa tindakan ngono apa pembicaraan yang mbak rupa tindakan itu biasanya tidak banyak bicara. Bukan itu ya. Jadi kayak komentator macam itu sebetulnya. Jadi banyak bicara tapi kalau dia sendiri suruh turun ke lapangan dia tidak bisa. Tapi orang yang turun ke lapangan kalau disuruh jadi komentator biasanya ya apa iso karena dia sendiri merasakan ning lapangan. Dia mengomentari pemain itu ya, aku ya tahu ngomong. Apa yang saja itu apa yang mengomentari rata apa enak ya, aku ya tahu ngomong. Makanya rata-rata pelatih sepak bola itu sebaiknya dari orang-orang yang pernah main sepak bola. Sebaiknya seperti itu. Nah ini sami Allah niku kalau jenengan nek tok tenggene Allah itu tidak bisa banyak komentar. Permasalahan sifatnya setunggal. Kudro, kekuasaan mutlak di kedane Allah. Iroda, kehendak mutlak kehendak Allah. Niku kehendak mutlak. Terus Ar-Rahmanur Rahim, sifat welas asih Allah. Wis pokoke mutlak ning dunya iki ada ana kasih sayang mesti sumber ke pangeran. Ngoten, ditenane kan gampang. Sifat sombong, ya sombongnya Allah bebas Gusti Allah. Gusti Allah mau sombong, al-kibriya kan sombong atau al-mutakabbir. Itu bebas Gusti Allah. Maka Gusti Allah mboten terikat hukum lan nek kula jenengan nek sombong terikat hukum. Sehingga tetap dadekno eleke. Iki sifatnya Allah. Dinagate ora kaya dadi makhluk sing tersusun kados ngeten iki. Lan dadi makhluk tersusun ngeten iki pun untuk menunjukkan ini keagungane Allah. Misalnya jenengan kenal kula sholat, terus sholat itu sing jenengan jujur tangane kula itu tangane sholat. Kula terus bingungi. Nggih. Jenengan nyekel pambine kula utawa nduding kula iku ning gone arah pundake sholat. Lho kan ngoten. Jadi makhluk digawe dari susunan kados ngeten iki pun niki kanggo nunjukno ning gone esensine Allah. Jadi satu Gusti Allah, iku Gusti Allah meneh. Jadi menungso nek ditunjuk iku sapa? Tangane, iku irunge, iku mripate, iku gathuke. Lah, sing jenenge saleh iku sing bisa glondong iku. Mboten saged jenengan tunyuk. Jadi sak glondong itu. Jadi setunggal niku. Nah, jadi Allah ngoten. Allah mboten saged jenengan tunyuk. Pincari nek Rahman Rahim terus mutakabbir itu gak Gusti Allah. Mboten. Gusti Allah wis pokoke iku. Nggih. Dan niku menungso penunjukna menungso wae kangelan nek kon didelok pangeran malah ra iso. Makane sing saged dene awake kiamat-kiamat. Kadar keimanan sampai titik yakin kayak gini mengenai siji tambah siji loro. Bayar piro wae tetep loro. Ke nek dibayar muni siji tambah siji tak kek 50.000 anggo muni jawab telu ya ketok lak godhokan. Jadi makanya sifatnya napa dzate Allah niku tunggal, sifatnya Allah nggih tunggal. Terus ora ana ning donya iki sing duwe gawean gak ono. Kabeh gawean iki gaweane Allah. Tapi diampun ngeten. Wis mau pas ora salat ya Gusti ngeten iki tak dikek jenengan. Metak malaikat apa iki? Ya mboten ngoten nggih. Mboten ngoten. Manusia itu antara bisa memilih dan tidak bisa memilih. Jadi untuk proses pada titik takdir sing mujbar itu membutuhkan takdir mu'allaq. Kalau kula jenengan niku kok titike nanti niku tetap sholat, maka kula jenengan harus berusaha untuk mempersiapkan diri jadi wong sing gelem sholat. Jadi awal-awalnya mungkin aku suwe cara sholat. Pertamanya mungkin hanya berpikir saja, mikir tok tapi ora dilakoni. Terus sampai pada titiknya dilakoni. Tapi kabeh afal itu saking Allah, kabeh pekerjaan, kabeh aktivitas itu saking Allah. Uga ana gaweane manusa sing iso ngabdi. Utawa ana hasilé gak ono. Terus makane
Kan yo aneh. Wayang ku lho. Kita iki namung wayang kadang kan yo gampang ngomongane ngoten niku. Lalu malah padha-padha mboten kita niki wayang. Kita iki yo menjalani skenario ning pangeran utawa aturane pangeran. Yo karena yo tidak yakal yo tak sithik-sithik malah rada lumayan nek ngono. Wis ngomong kita iki mung wayang. Wis ana sing gerakno dhewe. Lho gerakno kadang tak mungkin Gusti Allah iku tak gawe kula jenengan jarak ben berontak tapi kan kudune dipun angen-angen. Makanya usaha niku mboten kok kanggo ngasilno hasil. Tapi usaha niku persiapan nampa hasil pemerintahan. Usaha, setiap usaha usaha niku kanggo nampa hasil pemerintahan. Wong kabeh diparingi anak sing toat. Usaha niku sak karuan niku. Nggih. Bodene kerjane direwangi golek sing halal. Bodene direwangi kuliah napa seneng golek bojone temenanan. Sehingga gak seneng lirik ning gone wong liya piye. Tapi ndelelek hidup usaha niku dene gak nyadari. Terus dadekno anake dadi apik. Ana wong kepengin iso ngaji. Wis pokoke usaha. Terus makane nek ngaji kok terus ora paham, ya alhamdulillah minimal sampun usaha makat ngaji. Barang ngaji kok paham, ya alhamdulillah. Mergo wong kaya aku kok diparingi paham. Nggih, terus ngoten niku nek dibalekno Allah niku terus penak. Mergo tanda yakin niku nek wonten apa-apa dibalekno dening Gusti Allah. Terus sampun ngantos kula jenengan iki merasa sidik wae duwe rasa iso ngatur nang alur takdir. Kadang-kadang lak nggih kula jenengan niku kadang contohnya kados nuturi anak. Ngandani anak itu kadang-kadang pokoknya kowe kaya aku, kaya kandaran. Kaya iki ngoten. Menurut saya maksa. Wis pokoke nuturi anak iki bentuk ikhtiar. Yo kadang kalau anak itu gibuk bareng. Tapi bentuk ikhtiar. Mboten kok terus yo muring-muring anak kebur linggis yo repot. Terus pokoknya bentuk ikhtiare ngoten. Bentuk ikhtiare kula jenengan wis ngoten. Makane jenengan gagal. Tapi jenengan gak iso ngatur garwane. Iku saya biyen ngono. Sekali zaman peketut biyen pun ngoten. Aja meneh kok kula jenengan Nabi Lut ku garwane mboten iman. Iku tahun dene menungso gak duwe hak ngatur ning ngene wong liya. Pun gak iso menentukan. Pokoke diusahane karo Nabi Lut dene keputusan terakhir mboten yo mboten. Nabi Lut kan gak gelem iman. Kan gak gelem iman. Wandane ayo rene malah ngajak kan. Wis pokoke tak menek belum ora iso kok ikelep kabeh. Jare sapa? Jare sapa? Barang kelep tenan njaluk tulung. Lalu itu dibela karo Nabi Nuh. Tapi tetap jawabannya benar. Hai sambil ahli itu gak keluarga yang ngomong. Ini bentuk jelas ya. Bentuk kejelasan. Bila kula jenengan itu pekerjaan apa wae gak bisa mempengaruhi tentene hasilnya. Nggih. Wong jenenge kok belajar tauhid. Jadi ngoten. Makanya Imam Zamakhsyari niku tiyang Mu'tazilah. Imam Zamakhsyari tiyang Mu'tazilah. Saanane ulama-ulama dijak debat. Tantangan gitu. Yo, ini kabilah Khazraj kan. Di kabilah itu sak kampung ada debat. Tapi Imam Zamakhsyari nanti ngalih tenang. Salah satu tafsir yang paling pokok karya beliau kan tafsir Al-Kasab. Kuwabe dijak debat. Sampai Imam Zamakhsyari ketemu karo Kiai Sepuh. Terus akhirnya disabdur, bincang. Ndek kok nantangan, bincang, makanya bincang kan. Tapi yo ono nek Kiai sing tunggal saya ahli sunnah. Imam Zamakhsyari belum nikah, tawani anak. Nikah kapan? Wah, gelem. Menang malam pertama. Enggak bisa oke. Terus malih. Takon ini sampai ping 30 tawani sekutu. Malih surat kuat dhewe. Terus dijawab karo sing wedok. Lho ngono kok jare maksud iso gawe penggaweane dhewe.
Iku dadine jalaran tobat. Jadi wong wedok iku dadine jalaran tobat Imam Zamakhsyari. Jadi wong ora wis kadung ngalim. Kelon iso dadi jalaran tobat. Aku gak iku kata niku nggih. Pokoke apa wae iku bagian pangeran kedar. Imam Zamakhsyari ngalim tenan. Lah bareng tetep tenan. Dadi jalaran tobat. Iki nunjukno nek manusa gak duwe asa, gak duwe pekerjaan. Yo nek kula jenengan nganggo sistem ngene, kadang kangelan nganggo logika. Yo nek kerja temenanan, dulungan kerja temenanan luwih cepet yo. Nyatane hasilé luwih akeh. Nek ngoten kangelan gitu. Yo nganggo pekerjaan sing kira-kira anjen kepentok, tenagane totalitas kanggo pengenan. Dicontohnya kayak Imam Zamakhsyari berkelan ora ono wong iso maksa bune dhewe iso ngadeg dhewe. Ora ono. Imane dipentokno karo Allah Taala modele terus nek jenengan gadah dulur sing lara, tetep batekane waras. Iki pentokan ben apa? Ben kula jenengan ngerti betul nek ora ana apa iki perkara sing iso nglabuti ning hasil sing ditentokno pengiran. Terus lara dibatek kemenanan supaya ane waras. Padahal kula jenengan kadang-kadang rada mambu serakah, njaluk waras mambu serakah. Lah kok mboten? Pamane dene waras itu dalam keadaan stroke. Warase dene iku stroke, dene dene urip iku dalam keadaan rekoso kabeh, cuci darah yo macam-macam. Lho ngono yo isih urung gelem. Jenengan bundut ora ngono. Sakit paling waras Gusti yo isih ngono. Andai boy keinginan keserakahan dari ini gua sifat kadang wangel gitu kan. Niku sayange wong ning bojone apa umpamane sing keloro bojone. Sayange wong ning bojone apa serakah kepengin tetep nggoni bojone. Apa iku keinginane dene? Apa dene butuh bojone? Nek butuh terus apa? Bojone ora ora. Iku kanca urip. Terus teman hidup. Tapi manusia itu sifatnya itu kangelan beda, sifatnya diri. Apa dia utama, apa butuh, apa serakah, apa rumangsa menguasai atau memiliki bojone. Oke. Terus niki makanya nek wonten hal sing kepentok wonten wae milih tengah-tengah. Nggih, milih tengah-tengah tenan. Makanya wong nikah nggih wonten. Wong nikah itu ora iso nentokno dene, bakale bahagia apa dene pegatan. Meskipun padha senenge ini. Oke. Makanya terus dikawitan itu terus dikai pangeran iki atola kumarotan fa'imsakum bil ma'rufin aw tasrikum bi ihsan. Yo nek kuat pertahanno, nek iso ceklik ati bagus, upama mbok colno sing kanthi bagus. Jadi wong nikah pilihane di tengah-tengah. Antara terus napa? Dan ini nunjukno nek afal kabeh iki dipun damel dening Gusti Allah. Yo taat yo maksiat sing gawe ana wong ora salat, ana wong mendem, ana wong kegleng, ana wong zina, kuwabe yo Gusti Allah. Wis ngono ae gampang. Tapi yo dudu nawekno. Kan repot. Sampai ana zina, aku selingkuh karo bojomu tek dhewe pangeran kok ya. Ya langsung ae wis ana ngono, ora sakit tukang bumbu ya terdiri pangeran. Kan yo repot janjane. Wanaf awador sing gawe kemanfaatan, gawe kemaratan nggih Allah. Kanjeng Nabi mboten sakit. Dadi Kanjeng Nabi niku mboten annafi'u ad-darru mboten. Kanjeng Nabi mboten sakit mari syafaat, mboten sakit. Iki perlu diponan, perlu dipon napa? Dijelasake kersane napa kula jenengan niku memahami betul bahasanya Rasulullah niku porsinya seperti apa. Terus boten terus semaringi kemaratan nggih boten. Terus paling pokok sing paling manfaat di Allah, sing paling kemaratan nggih. Niki pamane ora tok syafaat Kanjeng Nabi. Yo iso entuk. Makanya ketika Kanjeng Nabi niku benjing wong kudu njaluk keputusan. Akhirnya Kanjeng Nabi sujud ning ngersane Allah. Ya Muhammad satu kok. Sampai njaluk apa kae. Nggih. Larang ngenteni niku. Nggih, ya Allah. Niki hisab dipun mulai lah terus dibuka niku gerbang
domba kabeh wong entuk nak niku. Terus wal ghani wal faqru, wal ghaniya wal faqra. Ora ana wong kepengin dadi fakir. Wong gak ana sing kepengin dadi fakir, tapi wong bendina ngajeki dadi fakir. Lho piye? Wong nanti kokon milih jenengan kepengin sugih apa kere? Sugih. Tetep milih sugih. Tapi wong sebenarnya tetep ada dina milih fakir. Ora wong jujur balik. Wong fakir itu selalu di atine itu buta terus saanane itu pokoke. Ning nyatane ya ana yang ingin kula jenengan mulai kae kerja. Nek arane sugih ora sugih. Bahkan wong sing duwe mobil di omah pirang-pirang diarani sugih kok ya urung sugih. Kalau pengen tuku kok pengen tuku iki. Mergo tandane wong fakir itu kan butuhan. Jenengan harus gadah yo apik anu apik. Dadi hidup dirancangan ngene. Wah, kayak taman keren. Ya berarti balik fakir. Iki wis rada sugih kok balik fakir. Dadi menungso nanti kok kon pilih sugih. Tapi kelakuane begini fakir. Ya, si pertama saya gitu. Nomor kali dominan masjid menurut saya. Jadi, pokoknya umum menurut saya dominan masjid. Makanya masjid itu termasuk sifat yang harus diperangi mana. Masjid itu orang sekedar contohnya dengan sholat 5 menit, dolanan habis 10 menit, berarti masjid 5 menit. Pamane, ini dolanan habis loh, buatan nyekel habis yang sifatnya ngangge ibadah, misalnya jenengan kerja hilang HP gitu kan. Aja sing dolanan nganggur iki. Wah niku hiburan kan ya. Alasannya. Kenapa tidak mencari hiburan yang lain? Pokoknya ini hiburan, ya wis ben ngono lah. Sebenarnya gini hiburannya ora patek karam-karam nemen. Ya wis sampe ngono ae gambar. Terus iki wong nek dibuka ngene. Iku makanya nek Quran niku nek Allah niku no, di fakir itu betul. Jadi Gusti Allah niku al-ghina wa aqna. Sing gawe sugih sing nyukupi. Niku Allah. Mboten fakir. Menungso fakir mboten wonten. Ning gone porsinya masing-masing, oke. Ning gone porsinya masing-masing. Makanya wong niku kudune hati-hati temenan. Misalnya kados kula misalnya gak kerja. Iku ya antarane loro. Iki aku mlugo. Apa aja tawakal? Bukan mlugo apa tawakal. Itu nanti gampang. Agar kakek keinginan berarti mlugo, nek gampang. Nek tawakal ya suka kakek keinginan, ora kerja kok rancang. Sini-sini wong. Lho kan ngoten. Dadi mestine ngoten. Pamane jenengan kerja, iki antarane aku tawakal apa aku iki anjen mlugo. Mlugo iki lho kerja ya ana lae kok gak ono dicantolno dengan perkara sing manfaat. Niki juga. Nek tawakal berarti apapun hasil jenengan nanti akan berpijak pada kepala. Mbah menghormati cucu, mbah menghormati anak, mbah digawe nang omah anake, mbah digunungkno omah bojone. Nggih, mbah digunulungi kancane, mbah digowo tapi ujung-ujunge ngene perkara kemanfaatan. Mergo manfaat itu luas banget nggih. Luas saestu manfaat itu luas banget. Jenengan belas ora tau jajakno kanca, ora tau kowe nek ning ngarepe kanca fakir temenan, tapi bojone jenengan hormat temenan. Iku termasuk ibadah. Pancen sing wajib ku lak ngurmati bojo, ora ngurmati kanca. Meneh ngurmati bojone kanca lah malah. Wal ghaniya wal faqra. Mboten nonton fakir nggih. Terus intinya pripun? Nek dikongkon milih, iku sering gak sesuai karo pilihan. Milih sugih tapi nyatane prilakune fakir. Terus wong sing sugih temenan iku salah satu tandane sugih. Wong nek sugih temenan tandane sugih. Artinya ora kemantel ngene bondo dene. Nggih, ya sugih, bondone pirang-pirang, tapi atine mboten kumantel. Iki tandha nek dene sugih. Ya ora kakean rancangan gitu. Pisan-pisan rancangan untuk kemaslahatan umat kanjeng Nabi. Iku wong sugih. Makane
Kenapa wong kadang terus kehilangan kendali ketika diparingi Allah Ta'ala mendapatkan ujian sing rupa anugerah. Ujian sing rupa anugerah itu sering dadekno wong ilang kendali. Itu sing iso gawe sugih ya Allah. Nek ana wong fakir jenengan kok maidu, berarti maidu sing gawe fakir sing iso make manfaat ya Allah. Nek ana wong melarat terus hidup jenengan paidu, berarti maidu sing gawe melarat. Nek ana wong sajake kok napa ora patek ganteng jenengan paidu, maidu sing gawe iki ya mbok eling sing gawe barang. Nek sing gawe duduk lara ati jenengan dicutak lah kapok. Tak esok lah Tuhan ini, tak esok. Makanya terus akhirnya Allah kanggo sistem keseimbangan. Gusti Allah itu gak mungkin dari sesuatu terus gak seimbang, pasti seimbang. Nek jenengan sugih dadi wong sugih sing syukur. Nek jenengan fakir sing sabar. Engko kari. Belum sabar. Fakir syukur gaya. Fakir syukur gaya. Juga malaikat iki. Yo sono terbaik. Terus sing sugih dikon maringi sing fakir. Sing fakir ndongakno sing sugih. Agar seimbang. Ngoten. Contoh mawon. Jenengan iku nek ngerti sak keluarga wong sugih-sugih kabeh. Nek bentrok pecah tenan. Sekali bentrok pecah tenan. Karena tidak ada keseimbangan. Mergo siji arang ngekeki sijine, siji arang ngekeki sijine. Tapi nek ana wong ning kono kok sing siji fakir, sing siji sugih. Sing sugih sering sandang. Nek sing sugih rada macam-macam sing fakir menang. Rumangsa biasanya ditulungi. Lah nek sing fakir kok macam-macam, sing sugih rada ngalah. Mergo apa? Nek dilungguh kare. Mergo biasanya sing kekeki. Ini kok Allah nek ngatur. Janjane nek seimbang yo enak janjane nggih. Janjane niku enak. Terus kula nek ayem-ayem awak ning gone ati niku kula ayem-ayem. Laisa fi hadzal dunya ora ana dunya iki fakir. Nggih, li anak nasa kullahu fuqara. Mergo kabeh manusa niku asline tapi tetap kalau naik bunga jangan suka begitu kalau bunga jangan suka Allah jangan suka jangan tambah tujuan kain kata yang berkah manfaat selamat fitri dan jiwa akhirat jalur ya mau sebab apa sebab jalur perjuangan zaman sama ini tetap butuh pendanaan naik pulau pikirnya macam tapi yang paling pokok pulau pikir karena keluarga pelaku yang pondok rapat yang duit di pangan goyang wong tua. Lah terus akhirnya jawaban itu semak bareng. Cek urip cek ngerti apa. Lah iku nek iki kono bocah diomongi wong tuane ngono terus dhek goyong. Padahal artinya bener-bener kepengin belajar ilmu agama kan duwe iman. Malah ono sing rapate kepengin dipaksa mondok. Ora rapate kepengin dipaksa. Pun terus niki napa titik anune titik pokok kulina mau tangkap alai sallahu bikafin abda apa tau ora ana sapa Allah itu dat sing nyukupi ning kawulane niku nek jenengan jawab yo keliru jenengan menengae yo keliru anjen yo langsung perilaku niku dawuh Allah alai sallahu bikafin abda nek ana kemanfaatan sangka awak dhewe ora iso disombongno nek ana perkara sing mandharati ning ngene wong liya sangka awak dhewe kudu nang bertindak jero ngapura. Iki kersane keseimbangan. Iki sing disebut keseimbangan. Boten berat sebelah boten. Panci niki keseimbangan. Jadi ana wong salah, ana tata carane njaluk sepuro. Ana jenengan gak salat pirang-pirang taun, ana carane tobat. Jenengan kadang-kadang mangan perkara sing haram ana carane tobat. Wonten carane tobat. Selalu ada jalan pertobatan bagi orang-orang yang berdosa. Pun selalu ada jalan dosa bagi orang-orang yang sudah bertobat. Ini aslinya sama. Terus
Keseimbangan wonten sebab kabeh perkara muncul saking Rahman Rahim Gusti Allah. Kabeh atas dasar cinta. Jenengan elek dia memperjuangkan dirinya sendiri, jenengan apik dia memperjuangkan dirinya sendiri. Orang ana wong memperjuangkan wong liya mboten. Misalnya nih, wonten kiai, terus akhirnya dia perjuangannya memang panjang terus manfaatnya kanggo wong liya akeh. Tapi sebenarnya manfaat paling pokok adalah untuk dirinya sendiri. Soalnya laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Apa yang diupayakan baik maka laha maka sabat. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha maka sabat wa alaiha maka sabat. Wala sikinu qati'atan. Lho kita kandhen pitung. Ora ana peso kok iso metok wong gak ana. Terus panganan gawe wareg yo gak ana. Kira-kira nek panganan iso gawe wareg ta. Nek panganan iso gawe wareg. Ana wong kawet iso gak mangan tapi wujud terus dene mestine yo ngeleh. Tapi ana wong wujud iki wareg karepe dhewe. Nek panganan iku kok gawe wareg. Pamanen pakanan kok gawe wareg. Tentu kula jenengan itu tidak perlu memasukkan ning gone weteng. Wong dene sing gawe wareg. Jadi pakanan jenengan bayangno wis iso wareg. Nah, anjen pakanan iso gawe. Jadi pakanan boten saged damel wareg. Jadi pakanan itu sak kadar ning ngono dikei peran supaya nyekei kekuatan ning manusia. Janjane awak dhewe iki butuh mangan ta. Janjane men. Janjane awak dhewe butuh mangan apa mboten. Sebenarnya sing paling pokok awak dhewe iki butuh nutrisi sing jero pakanan. Pakanane dhewe iki fisike iki dadi sampah. Dadi tai. Jadi Allah niku lho ngatur seimbang temenan. Seimbang temenan. Lah peso itu iso ngetok ta ora iso. Nek ora percaya peso ditakno. Terus sampean tambah-tambah nek ketok ora iso. Terus digoresno temenanan. Jenengan goresno ning gone awak. Yo urung karuan. Napa niki metu getah urung karuan kelet makna. Jadi manusa niki ngene kudu biasane nek dibaca biasane nek kecil yo mati. Wong yo biasa iki cara tauhid. Jadi biasanya tak ambil putra terus ya aku. Hari biasanya. Tapi nek ana tiyang niki nek cara selamat tauhid, ana wong cara gak tak ambil putra. Muter-muter ngomong misalnya ngono misale. Tak kadang wong wis kadung gede-gede kok perkara piye lho. Wong model ngoten niku kok lagi ngakilan. Lah terus dadak dipun. Yo gak iso ngono ae. Anggap ae iki omongane wong sing ora ngerti ilmune ngoten wae. Semono tetep dianggap ana. Wah kafir kan ngono repot. Sing luwih nemen sing putusi yo ayo ngaji setengah yo ngene iku. Ngaji setengah. Angger sithik kafir sithik kafir. Ngajine sulam taufik kok. Gak ngaji kitab liyane wis ancen Muhammad berani. Makanya ini umumnya ngomongnya nak diopong umumnya nak yo umumnya nak saja ngomong ngomong so yo sekarang ni Allah wal khaliqu wahdah Allah itu zat sing nyiptakake satu namung Allah boten wonten liyane boten makanya intinya kalimat tauhid la ilaha illallah niku tergantung jenengan ngerteno pripun awak yang lagi kesompok la ilaha illallah ora ono sing nulungi aku kejaba Allah la ilaha illallah ora ono sing ngurusi aku kejaba Allah la ilaha illallah ora ono sing penakno uripku kejaba Allah la ilaha illallah ora ono sing mulang aku babagan ilmu kejaba Allah. Terus sedaya dipun warsalake dening Allah niki buah saking yakin.
dua ayat niku balekno kabeh perkara ning kene Gusti. Terus dia dipun hati-hati mujine kok manusa niku sifate nggih kepleset-kepleset menek lagi latihan padha karo bocah cilik niku. Latihan numpak pit kita buanter tiba-tiba jeblok tembok lho. Kita buat kuwi kaya iso-iso. Tapi sebenarnya dalam rangka napa mboten seimbang mriki. Lho kan ngoten. Jenenge wong belajar nggih ngoten niku kadang-kadang ketara kula jenengan. Makane ampun ngatus terus ketoke kok ana peningkatan sering eling Allah, sering ampun bangga riyen. Iki iku jenengan apik guling mergo keseimbangane gak patek ana. Soale mati perlu bimbingan dulu. Perlu tanglet ning kene. Nggih. Kita ya orang yang kita cilik. Yang covid bawang terus kuwi dadi pepe jeblok tembok. Oleh temenan. Makanya kita bimbingan dulu. Soal ini yai terus menyampaikan keadaan rohanian. Biasanya diparingi arahan-arahan diri apa, mau sing apa. Iki kangge napa? Keseimbangan mergo setiap rohaniah, setiap roh niku dikirim oleh sami. Kadang-kadang yang jalure selawat, kadang-kadang tasbih, kadang-kadang tahlil, terus bermobil. Kadang-kadang orang dikira apa-apa, tapi temenanan yang pengiran terus. Belajar sithik-sithik dibalikno ning kene Allah. Nggih wonten sing model. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Pangeran kabeh itu pangeran sing siji. Mergo nek luwih saka siji bingung carane nyembah. Nggih, iku wis pokoke ngono. Luwih saka siji bingung carane nyembah. Wong umpamane pangeran iku ana loro. Gusti Allah iku ana loro. Hidup Gusti Allah niki dikabarno akhir zaman ana Gusti Allah sing singkas. Pamane. Lah iki yo kenapa kangelan nyembah? Soale cara dinalar dening manungsa, cara nalare kula jenengan. Iku pikiran terus terpecah. Lah iki pikiran terpecah, dikon nyadari siji, iku kangelan. Mripat itu dikeki loro. Tapi ndokoke digawe sejajar. Sehingga jenengan mandang sesuatu luas. Siji tapi luas. Tapi nek mripate jenengan iku diujuk glamyar-glamyar rata-rata tok. Kepyar. Kuliah mandang ana loro. Mudhun. Kuping dipangen loro kiwa tengah. Kanggo napa? Kanggo keseimbangan akal. Iku nek kopok salah siji. Carane mikir akal ya rada kalah. Lho nggih. Makane digawe keseimbangan ngoten. Loro tapi siji. Angger loro mesti ketok, angger ketok loro mesti siji. Terus makane uang kan mikir loro kangen. Misalnya jenengan kan mau bantu tangannya mau tak rene karo siji lingkaran. Suwe-suwe melu ngene karo. Karena satu sistem otak itu terus setunggal. Lah wong kuwi anggere dikeki pangeran kok loro. Wis rusak. Sing rusak pertama ora pengen. Sing rusak pertama kali kok. Sesek anak-anak kandang. Nek ora tak kuat dene nek. Wal hayatu dibalik ini tambah. Wal hayatu sifat untuk sahihul lidat allati qamat biha.
Anta lama wa takbiro. Kalau Allah Ta'ala wa tawakkal al hayyil ladzi la yamut. Hayah sifat urip. Gusti Allah duweni sifat urip. Niki nek cara bangun. Sifat niku wujud kidam bakok mukhalafatul hawadisi qiyamu binafsi wahdaniyah. Nggih. Kudrah iradah ilmu. Wis sama iki. Mergo ilmu mesti kaya. Ora ana wong urip duwe ngene, ora ana wong mati duwe ngene. Dadi wong mati duwe ilmu gak ono. Terus wong urip. Nek urip iso ngerti yo mampu. Nek ana wong mampu niku mesti urip. Nek ana wong ngerti yo mesti urip. Makane dawuh Allah wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Pasrah ning gone ndak sing urip lan ora bakal mati. Iki pasrah ning gone ndak sing urip ora bakal mati. Jadi wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Nek cara tawakal iku dawuh liyane kan. Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Artine nek tawakal ning gone liyane Gusti Allah ora patek mukmin. Nggih. Tawakkal ala hayyil ladzi la yamut, terus wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Terus wa may tawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Sapa wong sing tawakal ning dene Allah, Allah bakal dadi kecukupane. Artine wis ora ana liyane. Dekne pokoke diwene namung Allah. Dadi wis gak ana liyane. Wong nek wis tawakal temenan, wis pokoke cukup Allah. Ditakdir enak ya Allah, ditakdir apa enak ya Allah. Jadi tawakal itu ngeten. Tawakal itu siap menerima dua ketentuan antara yang pahit ataupun yang manis, tapi tetap dalam kondisi yang baik-baik saja. Ini tawakal. Jadi betul berarti tawakal itu terus akhirnya kok mendapat ketentuan yang manis. Betul. Jadi nek ketentuan yang berjalan, mbah pahit mbah manis pokoknya ditompo. Iku sing paling apik. Artine ya iki sing paling apik sing perlu tak tompo. Lah iki namine dipun wastani tawakal. Tawakal secara bahasa maksudnya apa? Tawakal secara bahasa pasrah. Pasrah. Nggih. Pasrah. Pasrah. Berserah. Wis pokoke kabeh tawakal wis ora duwe pilihan. Mengosongkan hati saking pilihan. Mergo pilihan dipilih nondat sing milih. Yo kadang loro. Kadang loro. Ketika dari substansi bahasanya tawakal ki apa sih? Lah kan lagi kan. Nggih. Terus kadang loro, tapi sak loro-lorone wong pasrah iki ora patek loro. Ya sak loro-lorone wong pasrah ora patek. Wis menyerah nih. Ora patek loro lah iki. Masalah wis pasrah. Nggih, wis pol-polan iki. Jadi sak loro-lorone wong pasrah tetep ora patek loro. Ya mergo niku wae. Pasrah ning ngendat sing moho urip. Wis pokoke moho urip. Anane kula jenengan urip ana sing nguripi. Dene kula jenengan iki kanca urip. Kan ngoten. Kula jadi anane urip ana sing nguripi, kula jenengan namung kanca urip. Lah nek sing nguripi kok njaluk ya wis ta kancane wae kudu dikekno kan ngoten. Lho kan ngoten. Lah terus piye mau dijaluk karo sing duwe. Nek gelem sadar ngono pas wayah musibah iku rada ringan. Tapi pas wayah musibah iku rata-rata lali bab-bab ngoten niku. Mbah nek pas wayah ngono lali lho piye. Rasane. Sering kula jenengan ngalami ngono, tapi nek pas wayah iku lali. Mbah biasa rasane. Wal kudratu kudron sifatun tusahihu lidani intaf al batatu qala Allah ta'ala wallahu ala kulli syai'in qadir antaf ala batatu kudron itu sifat yang menentukan dilakoni atau tidak. Iki lak kanggo bagi-bagi ben penak ngono ae ngoten lho.
Tapi nek balike ning pangeran ya ora usah nganggo ngono jajane wis kowe butuh dilakoni ya lah ora ya wis ngono. Tapi iki kanggo penake ngoten. Sifat kudrohe Allah niki mangke sing bertindak perkara iki dadi apa ora dadi. Perkara iki terjadi apa mboten terjadi. Iki digawe apa ora digawe. Nggih. Makane fi'lu kulli mungkinin al-qarbu. Dadi Gusti Allah bebas menentukan. Nggih, pokoke bebas menentukan. Makane manusa iki dikon tengah-tengah. Nek seneng karo sapa setengah-tengah wae. Iki manusa terus muncak seneng nemen kecuali nek kanjeng Nabi. Dadi nek seneng bisa sedengan. Gething wong nggih, sedengan. Kowe apa-apa nek iso disifati sedengan. Kowe sedang-sedang saja. Iku adil yo gampang, bijaksana nggih gampang nggih. Bon iki innallaha wallahu ala kulli syai'in qadir. Apa wae Gusti Allah mampu. Tentu saja sing mungkinan. Perkara sing mungkin. Sing ora mungkin ya ora digawe. Jadi ana perkara sing ora mungkin digawe Allah. Allah gawe kembaran. Misalnya. Oh iso. Bisa. Tapi ora digawe. Mergo Gusti Allah iku mah. Lah wong nyembah pangeran sing siji wae ke mulek meneh loro. Kowe iku lho ibadah karo aku tok kowe wis mulek kowe ora usah golek loro iki. Kok wetang ngene lewatae ngono lah. Dibangun tenan. Lah terus pamane Gusti Allah gawe bojo karo Gusti Allah dhewe ya iso. Tapi akan menjadi kerepotan. Nggih. Jadi repot tenan. Nak dia anak bidane sapa? Wis pokoke Gusti Allah itu serah aku langsung tak lairno dadi gedhe. Anak Gusti Allah kok ora dadi Gusti Allah kan ora dadi repot. Orang dia anak kok arane Gusti Allah mandul. Kan repot kabeh. Soale kowe repot tenan. Dadi ora sampe ngono. Jadi perkara sing dadekno manusa kebulet gak digawe pengen. Makane la yukallifullahu nafsan illa wus'aha termasuk ini iku. Apa wae sing dadekno kula jenengan kebulet kepuntel kok sampe ra kuat toga akale iku gak bakal digawe karo jenengan. Kok sampe jenengan terjadi ngono berarti ada gawe-gawe dhewe. Asale ra patek nemen buletna dhewe. Asale penting gur ngene tok set malah jenengan ketok koyo ya. Wah ketok iki aku ngerti carane lu dari. Wah wis lah benang model polcok ini ngene kok. Oh, ini si ciplok tapi tuwi dikit. Lah nek karuan ngubet lho bisa bentuk ngono makaro. Tuwi kan mesti kadung set kenceng dadak dunggil cilik. Ya ilahi wa prayingnya kesuwen niku. Niku biasane manusa ngoten. Makane kadang kita sering menambahkan rasa sakit dengan pemberontakan. Jadi sebenarnya awak dhewe iki digawe lara wis lara. Dadak malah ditambahi pemberontakan. Nek ora percaya nek jenengan sirahe telu. Oke ngamuk, kelak kan. Benak ngulune maksudnya. Tambah mumet tenan. Wis karuan. Manusa wis sering ngoten. Nggih, kula jenengan sering ngoten. Jadi wallahu ala kulli syai'in qadir niki termasuk paling pokok napa? Allah mboten bakal gawe sesuatu sing gawe makhluke gak kuat ngadep. Kabeh sing digawe mesti kuat ya. Iki tondo kekuasaane tondo keagungane Allah, kekuasaane Allah, tondo mahabbahe Allah ngendine kawulane niku gak bakal gawe perkara sing makhluk gak kuat ngadepi. Setiap makhluk mesti kuat ngadepi apa sing disuguhna pengiran. Sampai makhluk mau jarak gawe perkara sing kira-kira mbuletna perkara gak iso diadepi. Kaya-kaya wis gak iso temenan, tapi yo niku iso disakake. Ini lho bener tak ide. Iku sakit temen nek kowe. Caca. Kadang sampai pol-pole solusine kendhat. Iku spol iki. Jadi itu ya solusi jalan keluar pada pendidikan ini. Bukan? Itu kan konpol maksudnya jalan keluar seperti itu. Terus paling enak naik pulau jenengan terus saja lagi ada masalah. Yo
Pokoknya percaya Gusti, kula ini masalah gitu njaluk dan solusi biasanya pun kados biasanya Gusti, solusi kula nggih mboten gadah. Ngoten. Kula masalah gitu njaluk solusi kula mboten gadah. Terus kayak biasanya Gusti nek ana masalah ngene iki jenengan kok sing iso. Terus kayak biasa. Berhasil. Aku kok ngono. Terus jawabannya Gusti Allah, ini kok apa nek lakimu. Ora aku nggih. Makanya permasalahan itu ngatain itu, ini ya sesuai dibaleni nih, itu Gusti Allah ini kayak solusi nih. Gue kalau rapat-rapat nang, katanya itu. Ya, Gusti Allah lah kalau saya ini kekuasaannya Allah napa, kekuasaannya Allah itu selalu dibarengi kali rasa kasih sayang, kali kasih sayang, sehingga apapun yang diciptakan kali kula jenengan pasti sakit dia, pasti. Nek mboten gak usah sembah. Mesti dolim. Kalau sampai oga iso dihadapi berarti Gusti Allah dolim. Lah Gusti Allah mau hal dolim. Pasti sesuai porsine kula jenengan. Mari kadangnya kados ngeten nggih. Kadang-kadang wong misale iki jenengan iku gadah harta 50 juta. Apa gawe omah. Terus wah, cukup mangkat temen. Dadak lali jenengan gak ngitung paku. Ya itu masalahnya gur paku iku mau. Terus mulet akhirnya jenengan tambah-tambah. Wah, paku. Terus paku pira wae jenengan tuku akhirnya tambah. Anu piye? Tambah pralon. Gasangan mbok menawa dikek ya apa ta. Anu piye dadi anune terus akeh. Gara-gara kurangnya setunggal. Jadi masalah itu ditimbulkan ketika ngerti kekurangannya tapi malah ditambah-tambahin. Terus padha kaya ngoten iki. Masalah terus pokoknya kawit biyen ana wong digawe. Iku masalahnya biasanya terkait duit pira wae entek. Lho ngono iku kula jenengan gadah gawe. Duwe gawe. Lho kok ngerancang lu biyo napa? Artinya ngerancang sing kira-kira di luar kapasitas. Kok kurangannya nggih diutang sapa. Oh, enak itu. Nek ana nyumbang badak pas wayah gawene dene jan bage. Utang tetep utang, nyumbang lah. Oh. Lu kan asik. Terus wallahu ala kulli syai'in qadir iki kowe luas temenan. Jenengan nek lakone sebab diparingi akibat. Jenengan nek lakone usaha diparingi hasil. Niki keseimbangan qadir Gusti Allah. Qadir Gusti Allah. Mboten separuh-separuh mboten. Jenengan temenanan, kok jenengan tetap ajib gak iso-iso. Monggo nek orang jenengan anake kok ora iso putune Malaysia. Ana wong temenanan ngaji, tapi kok ajib goblok. Pejuang yo ora goblok kawit dite tetes ngaji nganti sak tutuke sak matine lho kok goblok kae. Tapi dite temenanan. Perlu dipun ingat ketika kita masih berjuang tentu tidak bisa merasakan hasil. Tapi ketika kita sudah tidak ada, berarti kita sudah berhenti berjuang. Hasilnya baru akan terlihat. Wong ning ndi yang risen nanggung jagung, yo isih kepanasan sing udanan. Kok nanti ini kok ndelok iki jagunge wis bakal tangi. Tapi nek wis mati, pancen wis mati. Dadi hasil itu saged didelok kan wis mati wong wis entek tutupan perjuangan kan wis entek. Dan isih urip ngene kok kepengin aku nglakoni sebab sing apik, kepengin tok akibat apik, ya susus ya. Aku nglakoni dadi wong apik, kok isih ngene wae. Ngene ku kok apik. Model ngene ku lho wong apik. Kula wis ibadah kemenanan Gusti, tapi kok terus sing ngeten mawon ya model ngene ku lho wis elek. Dadi ibadah pirang-pirang netese ngene iku, ora rugi kowe. Apa ora diulang-ulang pengiran malah. Menan harus tok ngene. Wis sing kowe ibadah iku aku. Kan malah repot. Terus keseimbangan kemenan. Jenengan nglakoni sebab dikaya akibat. Usaha diparingi hasil. Jenengan mikir diparingi jalan keluar. Pokoknya ngoten terus pengiran. Makanya setiap hal yang berkaitan dengan masalah
Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Diparingi rezeki sing gak dinyalano. Sapa wong sing takwa ning Allah diparingi rezeki sing gak dinyalano. Contone pripun? Contone takwa ning Allah. Jenengan kerja gak melenceng temenan. Ngerti-ngerti untuk bonus ngomongin bos ya itu rezeki gak dinyalano ya. Dadi harus sing penak mau. Ampun mikir rezeki gak dinyalano dicekal bening ati saya ketutup. Iki jenenge malah napa? Wah, bareng takwa temenanan ATM nduk. Aduh, konsumen ini. Malah semaput jen. Iya nek semaput malah lumayan. Jantungan gak entek nduk. Berobat. Malah tekor. Makane iki, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sapa wong sing takwa ning Allah mesti dikai jalan keluar. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Iki rezeki sing gak dinyalano. Dadi yaj'al lahu makhraja, jalan keluar macam-macam ya. Pokoknya terus temenanan ya wis menae. Mergo sering kula jenengan itu berharap mboten ngene usaha. Berharap pada makhluk lain sifatnya usaha. Ini sering. Jadi wis temenanan tapi kok ora ketok hasil. Kita aku kerja temenanan tapi kok malah bangkrut. Kok malah susut asetnya tambah soyontek karena kita kadang menyandarkan harapan ini usaha. Makanya ada yang sering kita sembah selain Tuhan, keinginan. Kalau jenengan sering nyembah keinginan, sering nyembah usaha, sering nyembah pemikiran, sering nyembah logikanya, sering nyembah ilmu. Jadi mergo duwe ilmu akhirnya koyo-koyo iso nembus dinding takdir. Padahal ilmu itu ning cak jerone takdir wis pokoke di ilmu iki jajane ya malah luwih paham. Terus makanya jangan berharap selain padanya, karena pasti yang kau dapat adalah kecewa. Pokoknya berharap di misalnya mesti judulnya orang kecewa. Pasti. Tapi kan wis dadi sebuah hukum ning ngene uang, ning ngene kehidupan. Ketika wong ku nek usaha ya dadi ora dadi pokok, ora ana akibat. Kan dadi sebuah hukum ning masyarakat. Lho. Lah kowe ora lapo-lapo kok pengen tok. Jadi akhirnya ada sebuah kesimpulan bahwa nek aku ora aku ya ora entuk. Nggih. Iku ya ono benere. Lah iya kan gitu. Banyak juga sisi lah bahasa itu. Lah iku mau bahasa itu tadi itu sudah benar. Nah nek gak ono landasane tauhid, akhirnya jadi keliru. Maksudnya, jadi bukan berarti uang orang berharap itu usaha terus gak usaha. Ini malah bintu jenenge Mas. Jadi artinya tetap. Kadang ketika bablas dia merasa berkat usahanya itu loh. Nah itu ya lumayan. Lumayan. Ya aja nyatane ngono. Cuman kalau niku ketipu, artinya wis pokoke nek kangge masyarakat tetap yang istilahnya tauhid bin tauhid, tapi nek di masyarakat itu ya kita kenalkan tauhid, tapi tidak sampai terus menyentuh titik yang apa yang menjadi kebiasaannya. Jadi artinya jangan sampai dia itu kebiasaan itu terus dengan sentuh titik itu akhirnya dia kebablasan untuk itu. Tapi cukup titik itu dengan campur sedikit dengan niat tauhid sudah selesai. Kerja sing temenanan kan hasil duit sing akeh. Sing penting wong wis buka usaha. Wah, sing penting wong mau usaha. Secara konsep marketing ora ngono. Konsep marketing nek duwe kan ngono. Hasil itu tergantung dari kita seberapa kan udah kan. Nggih. Ya itu kan jenenge kok marketing kan kanggo nyemangati. Motivasi. Jadi nek ora motivasine ngono kabeh balene tauhid ora ngerti oke. Ya pokoke niku wae nek tauhid niku usaha temenanan, kerja temenanan, usaha keras temenanan tapi mboten ngandel usaha niku wae, mboten bersandar nek
tetap ono melibatkan wong. Tetap dijane kan ngoten nek ono nilai tauhid. Tapi nek mboten yo ini nganggo kan mboten bisa. Iya sampai. Daripada belas ora masalah apa-apa tiba arep-arep. Ya Allah, kok nyuwun duit suwek-suwek lah mboten apa-apa langsung asine. Jadi satu itu. Aku terus gini ya Allah. Manusia gandane jenenge kreatif rakan Gusti. Jadi suwek-suwek lah mboten apa-apa kula sulasine jenenge. Wal irada itu niku seimbang tak intine ku seimbang. Atas ya kados kaula wong kudune wong Islam nek iso kudu sugih. Diusahakan oleh Islam sugih tapi atine mboten kemandel ngene berkudu. Oh, tetap sugih kudune. Karena jalur perjuangan jenengan ape haji yo sugih. Jenengan ape haji, ape zakat ya sugih. Lho kan ngoten. Jenengan ape nyekolahno bocah sugih. Kudune sugih. Dan sugih itu kenapa kok orang Islam kudune sugih? Artinya bondo dunia nanti cekel wong sing saleh itu tetap dadi hati ujug-ujug. Tapi nek sing nyekel wong fasik, wah langsung bangun tempat dugem. Lantai bawah untuk disco, nanti atasnya sedikit bar, terus dua pol room, nah dua pol yang panggil dijangkau polisi itu kelas VIP lah itu kan di khusus-khusus itu Korea, Jepang, Cina, ini sing manggon ning dhuwur-dhuwur. Nate. Ya, jangan. Ya ngerti ini ning doli iki. Dijak kanca mriko. Ning doli iki. Ketika kenalan kanca mriko dijak mlebu. Ayo gratis iki. Delok-delok tok masyaallah. Wong ora ono sing elek iki. Wong ora ono sing elek. Terus jawabane kancane malah kabeh. Iki wong ayu-ayu. Wayu-ayu nek duit ora duit tetep elek. Jawabane. Iya. Itu tidak berharga cinta, berharga uang mungkin ya. Tetap kok waras angin ini. Tapi aku nanti itu yang gede nih. Jadi tak ngerti gede saja daerah itu. Kenalannya ya firman-firman yang tukang ngawal-ngawal itu aja. Jengkot-jengkot yang ini. Makanya ya terus ngerti, paham. Jepang, Jerman itu ngerti. Kayak detail. Ya nek wong fasik terus akhirnya metune ngoten. Jalur dicekel wong saleh. Makanya kalau kadang-kadang dungane ya pokoke ngoten niku. Donga kanggo ya Allah Kiai Ani itu jenengan paring sugih Gusti. Lan boten bener. Ya Allah Kiai Bini jenengan paring sugih. Kok delok wonten kiai kok kemane Avanza kula dongano Pajero. Pokoke ngoten. Kok gede wong Kiai ora gitu. Ayo semua senilai rasanya paling mau liya. Lan tak itu Paling ini loh. Oke. Terus itu pentingnya keseimbangan kanggo memahami wallahu ala kulli syai'in qadir niku kula jenengan kedai kathah itibar delok nek jogo-jogo ben seimbang tenan. Jadi titik yakin yang dari kudrat Allah itu bukan pembanding. Delok nek jogo temenan gitu. Jadi ana wong kok kiai kok ngalim kok pinter ya. Iku engko terus ana pembanding. Yo di piye iki. Oh, ya no. Tapi sandarane ini Allah Taala. Wal iradah wallahu a'lam. Alhamdulillah. Shallallahu alaihi wasallam.